Kaya gamelan demit ngono kok. Panjenengan ampun ngoten to. Lah wit mau kok ubak lutak ndutang nem ubak lutak ndutang nem ubak lutak ndutang oh. Wopo. Kamu Sudah luar biasa loh, Pak. Ya, itu biasa di luar. Sama aku. Aduh. Nggih. Ya, itu apa-apa. Nggih. Kenalkan Bah, ayo. Piye delok polahe kene iki piye kowe? Energik. Nah, nggih. Ya sak cangkem-cangkeme. Apa sak omong lambene. Abah wilujeng dalu. Ya ampun. Lah nggih wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Tas mriki Mbah Kakung. Wah, Lah, Diare. ngeten iki sak Mbah Kakunge kula lho, Pak. Buyut. Oh, Soale niki pelawak sing wis dadi tuntunan. Lah iya buyut. iya nanti dituntut. Awakmu nyeluk kuwi buyut utawa canggah. Ayo ndang, ayo. Apa armator apa karo uyuk? Aku ngene. Aku wis tuwa. Ora mati jare sing kuwasa. Ya. Ning aku kepengin krungu suaramu. Suaramu pas kecepit lawang piye. Maksudnya suaramu dek nalikane nembang apa-apa ngono lho, Sing Pak. ngerti kan kene. Kanggo kesan terakhir lho. ampun, ampun. Maksudnya ya iki kok lho. Gending kesayangan. Injih. Aturno aku kirimono. Aja liwat WA. Konangan bojoku ngamuk. Lewat abur malam jual lagi kirim donga tadi. Oh, nggih. Kembang menyan. Tambah ana sitok maesan. Wis tak dongano kabeh seger waras. Amin, pangestunipun. Pak Purba ya seger waras. Amin. Kabeh mati urip dhewe. Sing nanggap sapa? Kok sapa kon urip dhewe iki lho. Mendahe karo sapa kok. Iya, wong ndek kontrak dhewe-dhewe ya. Nggih. Wulan. Injih Pak Purba. Seandainya kamu menjadi istrinya Bah Topan piye? Jarak yuswa sing sakmono ki kamu piye? Iso nglakoni? Jangan memandang umur Pak Purba. Nah. Iya kan Pak Purba? Biasanya itu yang lebih tua itu lebih gurih. Lebih ngemong ngoten lho Pak. Biasanya ngoten. Ibarat salak. Nggih. Kalau masih muda sik enom ki Pasti sepet. Ah, lek wis tuwa masir ya iki. Lah. Iya. Tapi nek ketuanan nggih. Bos. Lah nggih Anu kok. nek pring. Ah, breng. Pring, saniki pring. Tuwek ampuk. Nek enom ge sayur. Iya. Nek tuwek ge pager termasuk ge nyamplung ndasmu. Rodok nesu. Ora nesu ngomongane ra penak. Mboten. Nek ampun sepet. Ora sakit demok. Ya ampun jenengan niku ampun marah-marah ngoten niku Ngene lho, tambah ngene. kakung iki lho. Makanya jenengan ndak darah tinggi, jenengan Ojo ndak toh. cepet stroke Sing mengke. sabar toh. Sabar. Tuh. Aku Apa to diutik ngene apa enek? Lah teng napa to? Enek syarat piye to Jan? gringgingen. Ning kang pundi sing gringgingen Mbak Kakung? Engko tak WA. Kabeh-kabeh di WA. Injih, nembang nggih Pak Purba. Aja Nembang. bengok-bengok ae. Lah nggih kok luar biasa dalu punika panggemar Ki Purba Asmara luar biasa sanget Pak. Engko bar kowe aku nembang Nggih. Nembang apa kowe? janji sabar. Janji sabar. Janji sabar. Ora kesusu. Wis ngene. Walah, kuwi jenenge janji sabar. Oh, Oh iya. Iki dilestarikan Mayangkara. Iya. Sesuk nek metu Sinom Parijoto jenenge nyuwun janji Janji sabar. sabar. Dadi. Ya, Lan, apa? Injih, nuwun ingkang gumyak mawon nggih, Pak. Gumyak. Lah nggih kersane mboten Iya. ngantuk. Iya, nanti nggih kan- ta Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Aduh. Cuma mumpung ada pengendangnya Mas Anggrek. Iya. Nanti iso sing nganggo samboyoan barang. Nggih. Oke. Mas Anggres sudah siap? Ya ampun, senyumnya itu loh, Pak. Ndak kuat aku. Kicau sinden. Kicau mania. Oke Mas Anggres siap ya Mas? Iya.
kuwi ora enek apa-apa mesem kok. Lah nggih. Segone kurang wae mesem. Wong kene mboten ibu-ibu monggo. Matur nuwun, Bapak monggo. Wis kompak. Oh. Pancen ra bayar, mau bayar. Jenengan mon ngoten niku to, Pak. Iya. Nggih, nyuwun ninggal ngatresnan kersane saged samboyone. Oh, luar biasa. Ya, tinggal karetsan. Iya. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku ana sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakatan nanggonmu bali bisa kumpul kaya keingune ai taun kawin denana tak enteni ning pucuking tresna balang nang kabebasane mangkaton katon sliramu wae aja lali pawelingku uga manah kemas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti Yo. sawelingku Ayo, Gre. ayo yo Monggo Pak Wotandan. Pun rawuh mriki matur nuwun. kicau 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 mania nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa
Matur sembah nuwun.